Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Mbak Isma dan Dek Ferinya. Ora gelem atus duwe ae lakone iki mang entuk apa? Ceritakan. Dicekli. Penghuni sapa? Dames. Acara apa? Acara bagi-bagi. Sapa ae sing oleh? Kabeh wong. Kabeh wong sapa? Kabeh sekolah. Wah, buku kondi. Mak Demis buku kondi. Untuk buku apa? Apa kuwi? Pertamaane 2, pulpene 2. Nggih apa? Tuku nganu. Tungkretan ambekan busak. Pengen topin. Tuku iki lho, Bu. Busak gak duwe supaya ke sekolah. Tungkretan. Rekan. Aku duwe nang omah. Harus penghapus. Pesan karo penghapus. Sok go sekolah. Kowe ya oleh pin. Rene, oleh apa kowe mang dan cerita pemirsa oleh apa? Kok wani? Isin. Aduh ki kuning kabeh pemirsa Mbak Isma lagi ngecat ambek Pak Ariko. Aduh, entuke. Yo, mbok acara apa paling iki acarane Mak Demis ya pemirsa. Untuk buku kena dienggo sekolah. Sidu ya bukune. Sidu larang. Singgahno. Apa di duit iki apa dienggo tuku penghapus ungkretan. Rekan yo penghapus. Lepak iki yo di loro tapi wis bujat kabeh. Kuning kabeh, guys. Kita ganti warna kuning. Kamare dicat kuning, guys. Warna favorit Mbak Isma. Kuning. Apa tuh gablek cat ya? Kowe leh ra gablek cat ra iso tuku. Kon ngecat nganggo gamping ae pemirsa, luwih murah. Luwih. Tapi iso putih yo, Mak yo. Kita ubah soalnya cate putih ra nyukupi. Sokone biru. Iki lagi tahap proses pertama. Iki mau ngecate sampai ping 3. Terus jane sokone biru. Birune sapa? Birune cuma tuku kaleng cilik ae. Enek sing cilik. Paling nek cilik murah. Piro yo? Karek merek cete. Tapi malah apik nek wis bar putih lagi kuning yo. Iya. Ketara. Nek iki kok langsung kuning urung ketara. Putih kuning apik lho. Terus kuwi sesep semane sesep. Lah ya disesep semen dadi engko ngulangi sampai ping 3. Ana bene hati biasane kok di langgone gantung mal putih. Nah, jete ijo. Biru, Mak. Make nek ngarani biru ijo. Biru. Ala ben kok sak mumpung cilik enak. Sing 3.000 dikai, nek iki sakmene. 3.000 ndik kae. Iki jero 5.000 paling. Ya paling sakmono kuwi. Gampang kok nek saka iki tuku sing cilik lah. Ting iki. Jene mbek pemirsa kon putih tapi nek putih ki yo ngene dadine. Duae padang ra padang. Ngene iki sombe nek pengen ganti warna yo iso ya. Meskipun mesti kuning gak iso. Iso. Tapi kudu putih sik nek. Numpangi ya. Lho, lah engko rak tamo warnane pengen ungu, ganti ungu cara mono. Langsung ungu apa ning putih sik neh apa kek? Ungu ora apa-apa. Lho, lah engko nek langsung ungu kuning mbek ungu dadi ora ungu. Ibarat iki. Seandainya pengen ganti bosen kuning. Pengen ganti warna ungu apa ganti warna pink? Iso apa pemirsa yo? Iso yo. Oh, kemarin pek pun di biru rek. Kemarin pengen nih.
Ndak, Mak. Biru Pak. Maune pink. Ya, mau pink. Ndak merai biru biru nganu ya iso paling ditumu. Wis karek tukang ngecete. Mindon gaweni ben entek dhewekno gawean. Kerjani ae. Kapung ning omah, ngerti mantenger-tenger mek opo? Oh, ndang wong sik. Sendang ya ora entuk teh asure. Untuk urang ki saiki malah akeh peri. Akeh peri nek golek. Ono usus lah saiki. Oh, sore enek entek paling mak urange. Sing ketong barang kok. Sene urang. Kentong Rugianto. Tangki. Wong akeh yo sapa ae ngono kuwi. Wong jenenge ya sendang tinggo mancing wong endi-endi yo. Bebas maksudnya seperti itu. Rono. Ora bayar kok. Ento. Nek bayar yo emoh. Wow. Kuning. Lu cuy. Jipuki neh, iki dingi ya bener mesisan ya kata pemirsa ya. Mbak, kok gak sekalian dicat? Sesuk nek anu bongkar-bongkar neh ya bongkar tenan. Mindon gaweni, Mbak. Ben. Seneng mindon gaweni kok, guys. Wah, sakala. Apa duit? Gak duit, cuy. Biru. Biru entek. Biru kae kan tuku kuwi. Nek sing awe Mbak Widi kan kuning ambek putih. Garing sel balik iki. Nunggu gak kering, engko lagi diulang neh pemirsa sampai ping 3 kok ping 4 ben kuning. Jipuk ae piye? Apane? Bingung ta si anuku. Kak nanti pas jene kowe mdojet. Iya, turu sak siran ae. Lu lewer. Kita rae tinggal ngecat jenenge apa ya? Gili. Pi. Roll. Roll action. Ditata lagi. Nah, engko nek wis garing yo bakale kuning kok, guys. Tarai cek basah. Basah. Seluruh tubuh. Engko kok ditata neh. Walah. Umpet iki. Iwet. Apa kayak pelayan. Iki cat yang dari Mbak Widi pemirsa kae cek telung ada. Terus putih cek rong ada gak ngatasi putih akhirnya yo kita ganti gunting apa kayak. Waalaikumsalam. Apa bos? Sudah dapat? Udah. Mana? Apa iki? Sini dulu. Duit kurang para? Pas, Bos. Regane piro? Dipene itu. Ngurutane kok cilik. Ngurutan. Ini. Iki lho, diungkret. Kemayan tok, Bin. Podo Mas Ferry. Podo apa beda? Tak kira mang dijak lomba untuk hadiah.
Aja ngerti kabeh, satu wae suku sekolah. Tekek ning lepak. Busake pira ndeloki Jik busake? He, busake ndeloki. Kalau pin, gorene pin. Busake pin. Piro busake regane? Murah saja, itu 2.500. Ya pinter gede iki nggo sekolah SD sok cocok. Sing siji iki aja diungkreti, soalnya nek wis masuk mlebu sasi iki. Loro propen, loro petelot. Terus gimana tuku sete pambek ungkretan. Yuran duwe rek. Ayo sekolah. Aja lindeng-lindeng wis kuwi lindeng. Aja mbok ungkreti kabeh apa ya. Aja sitok ae. Lepakem jipuk akal nang tas. Gorene ta, tak. Lho, tase gorene tak tatakno. Ayo ayahe mulai digarap kon ngewek suwangan gedhi ka lho pemirsa. Ora leren. Urung diumbulno wis tuku cilik-cilik leangan iki pirang-pirang. Manang nangis geru-geru. Kok aku sedianu akon. Kok malah ape. Kapan ndi? Oh, Sontoloyo. Wis dadi to pemirsa, iki tahap pertama. Oh, wis garing. Dadi iki proses mau tahap kedua. Neh pemirsa dibaleni neh sampai ping 3 kok. Iki cete seadanya jadi gak putih pemirsa, kali iki kuning. Soalnya sing ijek cete kuning pemirsa, jadi dipakai lagi selama masih bisa dipakai. Dari Mbak Widi kae, cek telung ada. Gue man padune. Rakwa tuku. Tarai. Tapi ya apik kok. Tarai urung garing kok, jek teles dadi urung ketok. Engko nek wis garing ketok. Engko nek dibaleni ping 3 lak. Jos. Ini wis pangkling kok padang. Pak Riko iki panasen makanya mlujet. Ungkep ya sini. Nggak ada angin. Cek ngenek tinggu. Ya elek. Ya ora apa-apa, iki cek basah pemirsa, ya tak dunungno le. Jadi cek elek. Engko dadine nek wis kering, baru kita tahu hasilnya. Ya ora apa-apa, ntar ayo tuku ngonten. Iki wis tahap kedua, dadi iki urung garing, cek teles dadine urung berwarna. Kok nek wis kering lagi koyo iki tapi agak pisan pemirsa. Belum jadi iki. Icek ora? Cek. Kata hari ini Per. Ubur-ubur ikan lele dan kerjole. Banter. Ubur-ubur lele dan kerjole. Bocah sembrul. Sing mbok kang kerja sapa? Mbok kang kerja. Ubur-ubur ikan
lele, ndak mangan deh. Wis ketara apik pemirsa. Wis garing. Iki sorone yo urung garing. Oh. Aduh, Mbak Isma ngersiki cat sini gone keramik guys. Aduh dikerjani mbek Pak Riko ki mau tak resiki. Lho, wis ora enek cat sing ceblok ning gone keramik. Arek iku tapi tak sosroki. Oh. Iki urung garing solokne. Pindah ning gebyok kono. Iki urung garing. Bang. Duh, ngerti iki lho. Ini wong sekarang. Seperti ini. Ini busa. Jani ya. Jadi eling masa mergawe ning gone Surabaya pemirsa. Cek dibayar 600 sasi kok ngersiki ngene iki sak gedung. Cete nek karuan ayoh langsung ilang ngene iki mono. Cete iki wis mati suwe atos ngono dadi nganggo alat sing gepeng ki lho nyusruki. Cat. Aduh, kok dhisik nangis sijik cilik, akhirnya gak kerasan mulih. Perkara kon ngene iki. Zaman ini Surabaya jadi pembantu asisten rumah tangga. Kita urung garing jadi ini ijek nayo bersih ini. Wis lak garing, nek garing ki angel. Engko ya dipel pemirsa, tapi ki sementara nggo busan dhisik nggo ngilangno cete. Aduh, wis ketara to. Kuninge bagus. Alhamdulillah pemirsa wis jadi, alhamdulillah loh. Dadi wis ngene tak sepilkan. Oh. Wis malah kuning kabeh, wis tak tata. Bayangi. Aduh, lagi bar pemirsa. Jadi lagi leren. Wis semua. Duh, makni nyanyi guys. Oh. Wis kuning kabeh. Wis alhamdulillah wis selesai. Besok masih ada lagi. Dan ini sidik-sidik pemirsa. Mumpung Pak Riko masih di rumah belum kerja ya. Aduh, iki yo chat kok Mbak Widi untungnya masih wis mati jane guys, tapi tak nganggo banyu panas dadi ini cek kena dinggo neh. Eman-eman soalnya masih piro ya cek telung ngadah kuninge. Putahe cek 2 ya eman-eman. Untungnya masih bisa dipakai. Ya wis menawa pemirsa Mbak Isma pamit ya. Terima kasih sing wis selalu nonton konten Mbak Deni Isma wis selalu support. Wis ngeki semangat masukan saran sepurane nek enek kelira-kelirune Mbak Isma ya pemirsa. Tutur katane sing salah, sing kurang berkenan, sing kurang sopan, mohon maaf sebesar-besarnya dimaklumi ya pemirsa. Mbak Isma pamit becek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jare pemirsa, omah cilik lah, elek lah, sementing resik rapi. Wis ngono Mbak Isma pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak jangepi. Aduh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Arek noto kuwi sing kerdus tok. Kemang yo lantene lho wis resik. Wis enek cat sing nggone ceblok-ceblok wis dikeruki.
bersih, dipel.